Kabar. Saweka prajurit menegas pendebidang Turangga cabe rawit wonten dia air sakila aya wawa alin akila kaya ngopo nggih Maneger srugo moro budaling prawadya bala bebanjaran tumbake hangrang lir jati ngarang gumreget sengkon yo bareng maju ing bebaya pakewo datan wiko Maneger srugo moro budaling prawadya bala bebanjaran tumbake hangrang ngalir jati ngarang gumreget sengkon yo bareng maju ing bebaya pakewo datan wiko Tri Adi budaya Mas Heru ayo nger kaya ngapa ulah kabrigelan wonten sakjroning alun-alun siang punika man siji bloko siji ega enggal diaturke ya nggih Maneger srugo moro budaling prawadya bala bebanjaran tumbake hangrang ngalir jati karang gumreget sengkon yo bareng maju ing bebaya pakewo datan wiko ayo lo tole bocah bagus kaya ngapa nggih ulah kaprigelanmu ya nggih tampakno wong kabisanmu ana sakjroning alun-alun riyadi budaya le cah bagus oh putri tak kira ayo cewek ayo nduk oh jaranan putri oh ayu memang ayo nduk oh ayo dong iki delondonge sapa man ya iki kang ngawinas iki ponakane Kartolo wae dia ayo nduk ho he ya ayo dijine meneh ndi yo op ayo lo bergoyang kembali bersama Tri Adi Budaya asik yo
Ayo nduk bergoyang kembali GBC Bagus Audio. Ayo lo Mas Brian. Ayo yo. Penak deh, penak deh, penak deh. Ayo. Oke manis sejogetan gereng. Ayo nduk dia aira uga sakila ayawawa. Awil lan uga akila. Ya budale prawadya bala biar aku mabiar anite turangga agawe ora keng praja tumoro anggatari saya titri daning rabudale adi budaya. Nite turangga ora keng anggatari ayo lo Pak Win. Hop jos
Ayo sing ati-ati para prajurit, para satria-satria putri cilik Tri Adi Budaya. Janji trimo sesarengan Tri Adi Budaya kantoran wilujeng sonten dulur-dulur supangga pinarak ingkang seketa Tri Adi Budaya. Kantoran pinarak Mas Rudi keluarga besar dari Batang Sari Kudo Potro Yuwono lagi semak saking Abdi Budaya Mandala Abdi Budaya Pak Kaji ho yo Kakekane teko kakekane. Bah. yo jos Pangmerayu
jaman semono ora bakal ninggal aku senadyan katekan sewu panggo padha sliramu sagung ngenteni tekoku 3 taun gon kulunga bareng saiki wis bali jebule sliramu gandeng wong liya ora nyono ora ngira kaya ngono kajeme atimu tega mantala nyitrani janjimu rikala jaman semono ora kuat aku iki ngadepi lelakon kang kaya ngene sliramu sing tak tresnani jebule pamer ayu nang wong kecil ayo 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 Gas, oh, ya, Saif, Rosa, Yo.